Yes, pisan palih sedaya para tamu kasuwun ingkang katemben rawuh keparingipun Bapak Parjan ngaturaken wujeng rawuh monggo pinarak kanthi mardo parkene penggalih sinawung laras wontenipun gongso gembrung modern laras ati irama.
pasar patok dilalat banjur kepatok cak rujak manggis rujake wong ireng manis tatas titis labet kang winasis tukang mas rujak manggis rujake wong ireng manis ayo
muni caritane Prabu sosro bahu ing paes pati aran pati suwanda labuhan depo Kinelung triprakara Gunakaya urune kang den atepi nuhone ngilmu iku lakone kanthi laku lawan kas tegese kas nyanto sandi setya putya pangakasih dur angkara Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kula nuwun memuji ana ngarsaning Gusti ingkang murbeng dumadi karana welas wilasa ingkang sampun aturaken dumateng kula dalah panjenengan handika sami wujudipun kesehatan jasmani rohani satemah ambabar kawilujengan ing dalu prasaja saged makempal nyawiji wonten dalemipun Bapa Parjan Ibu Siti kanthi keadaan lujeng tan wonten alangan sawiji punapa nuwun kula dherekaken manungku puja astawa mewah puji astuti kanthi nglahiraken kalimat tahmid jenengan ucapan pisan alhamdulillah rabbil alamin. Shalawat ma'asalam kita aturaken pangersanipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kanthi kula pisan Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Mugi kanthi doa selawat kula jenengan handika sami wonten alam donya pikantuk sapatipun langkung-langkung benjang wonten ing alam delahan. Mugi kadhaku minangka umatipun fa insyaallah saketos naringan lebet wonten swarganipun Allah. Amin ya rabbal alamin. Sakepripun punden para alim, para ulama, para kiai ingkang rinten pantrona tansah semanding kitab suci minangka kalam ilahi ingkang minangka dados panuntuning kiblating panembah ingkang satuhu luhuring budi. Para pangemban pangembating praja miwah satriyane negari wabil khusus kunjuk kemudian kawula Bapa Kepala Desa Napis Tambarjo Bojonegoro lan sedaya perangkatipun ingkang minangka dados song-song agung minangka dados tepa tuladha mring sapa ingkang satuhu kinurmatan sesepuh pinesepuh ajening sepuh ingkang sampun nedha ing pitutur kepak ing kawruh ingkang tansah pinundi-pundi datan katalung gonjuk panjenenganipun Bapa Ibu ingkang mengugati panjenenganipun Bapa Parjan Ibu Siti gotrah keluarga ingkang satuhu kinurmatan para tamu kakung Sukawara Putri para kadang kemarana ingkang satuhu bagya mulya ing kalodhangan dinten prasaja panjenenganipun Bapa Parjan dalah Ibu Siti kersa ngene darmaning asepuh arsa angrakit wujudipun Sekar Cempaka Mulya miwaha putra sesilih kusmaning ayu diayu Maria Ulfa arsa Jinatu Rama anak Bagus Sutoyo putra jalu panjenenganipun Bapa Riman almarhum Ibu Supar. Para dene cap kabul insyaallah kalaksanan benjing injing kirana tabuh 8 kadheraken resepsi tabuh setunggal siang. Parigyan ing kalodhangan dalu prasaja Bapa Parjan dalah Ibu angkrawaken seni hiburan seni gembrung modern laras ati irama mijil sang ladan dukuh nduplang Desa Napis Tambarjo pangarsa panjenenganipun Bapa Sutiyo kadheraken Bapa Ngastina makarya sarengan SP Audio dokumentasi pun abadiaken AJM Multimedia Tawaran kalau dengan dalam prasaja laras ati irama kasengkung wonten Dwi Maranggono nyawiji perlu kula tenaken setunggal mbaka sawiji kunjuk ingkang manggen sebelah tengen kusumaning ayu diayu
Risma Amelia. Ngatek diluk tak. Nah. Mas Ayu Risma Amelia wingking sang kota Bojonegoro di bawah saking laladan kota Kasipot sugalipun kusumaning ayu diayu wiwit ya nduk jumeneng nduk. Kusumaning ayu diayu wiwit wingking sang kota Bojonegoro ugi dumah wonten laladan kota Kali Tiduk. Kula pribadi mentala Bojonegoro kota. Sagung Prabu Punden para tamu pinarak kanthi mardikane penggalih. Kados pundi mangke panglipur saking Laras Ati Irama. Sekali jaya tetap jaya laras ati irama ing sak lami-laminya nuwun matur sembah nuwun. Sagung para tamu tetepangan saking Larasati Irama kepareng paripurna monggo hiburan saking Larasati Irama kita buka sesarengan kanthi maos basmalah sesarengan kula. Bismillahirrahmanirrahim. Lulus kali siring sambi kala adicara tinar buka purwa madya katiti wasana wiwitan tengahan ngantos pungkasan